Oh, ngene iki yen ana pamundutan ngono iki pancen ya ngene nduk ana paugerane. Paugerane apa? Ana ngalam donya ki enek telu. Siji kuwi nek babakan budaya. Budaya kuwi apa, Mak? Budidayane manungsa sing babar kaendahan. Kaya ngono, kaya dene metil, tingkepan lan sapanunggalane kuwi, Nduk. Kaya ngono, kuwi ning hukum negara lan agama ora eneng. Umpama ora metil ya ora dicekel polisi. Umpama ora metil ya ora terus oleh dosa. Ngono ya, Mak. Anggone kabudayan kuwi ana telung perkara. Siji pecinta budaya, pelestari budaya lan pelaku budaya, Nduk. Ana telu, pelaku budaya. Kaya awake dhewe iki pelaku budaya, seniman seniwati iki klebu pelaku budaya. Pecinta budaya, Mak. Pecinta budaya kuwi klebu sing nonton. Sing nonton kae ora dibayari nanging uga nonton nenggone awake dhewe, nunggone awake dhewe nganti tancep kayon, Nduk. Ngono ya, Mak. Budaya pelestari. Pelestari kuwi sing nanggap. Ngono ya, Mak. Pulau gamelan wayang sinden dalange apik nek ora enek sing nanggap. Lah iya. Telu kuwi kudu eneng kabeh, Nduk. Ngono ya, Mak. Nduk, dadi kaya Mbah Takim iki klebu pelestari budaya. Ngono ya, Mak. Nduk. Nduk rikala nguni, Nduk, iki ana dandang gula. Slendro. Ki sing ngripta mbahku, Mbah Salam Karangjati. Ki ya cocok, Nduk. Mbahku jenenge Mbah Salam, pondoke Miftahus Salam. Piye? Ora ya wis ginaris kaya ngono kuwi. Lah iya berarti awake dhewe ya melu duwe ya, Mak. Awake dhewe ya melu duwe gotak dhuwur kan, Nduk sitok sing cilik. Sing guri dhewe kan nggone awake dhewe. Nyuwun tintinganipun, Mbah. Doe nguni. Alah, alah. Dirungokne sik. Iki meng pemanasan kok, Nduk. Nah, doe nguni ngono lho, Nduk. Cakepane kaya ngono. Heeh. Doe nguni. Alah, kuwi teko ndi, Mak? Teko Mekah, Nduk. Doe nguni. Sunan lan wali. Doe nguni prosunan lan wali. Sami kersa nyarken agama Islam lan syarat rukune. Dadi duwe nguni prosunan lan wali iki nyarke agama Islam lan rukune. Wayang pralambangipun dene dalang kang mandhegani. Wayangipun manungsa dalange Hyang Agung. Gong. Ya pas to, Nduk, karo gong. Kyai dalang kang wenang mandhegani. Purwamadya wasana. Dadi Duk
ing nguni Prasunan lan Walik nyiarke agama lumantar wayang kulit wayange